mau rampas teleming hari. Langit-langit sinipkan, ening jarak kilat. Hatiku, tapi tak ening tahan. Sotum lawung satemah ambendung ingung ati satuk panggotan sisa ngecomang hanya lengong ang dalem ning kantos mekaten menawi to wonten perkawis ingkang tansah damel rumat renteng ing manah patuko. Iya patuh kok maring pangandikan Raden. Gatot Kaca Kawiwaha minangka dadi nalendra ing ping gandani. Kula patuh gadhahi raos sering dhateng kawontenaning Raja Pringgandani mekaten. Iya Yai. Thank you.
kene yo jeneng sira sakoron gawe geger ana ing praja Pringgodan. Kakangku, aku ora nrimake wisudane Gatuk Kaca minangka dadi nalendra ing Pringgodan. Kanthi dasar apa? Kanthi dasar awonto Gatuk Kaca itu ning satru. Kene yo koyo mangkono. Aku Gatuk Kaca menika putranipun sinten? Gatuk Kaca kuwi putra kuwijine saka Raden Bratasena. Banjur Bratasena anake sapa? Putra Sawarga Prabu Pandu Darata. Kamangka engkang kamangka rampandhoe nguni Rama Prabu setan pun dipercaya dari Pandu Dewarata dan kakang Arimba gugur dari Bratasena cetok yang tak ada kocok itu yang satru kue luput nyanyi luput? Luput diwapun ada yang bunti kalau mau jeneng si Romat Gatuk Kaca kuwi putrane satru banjur aku tak tetanya marang sih aku iki putrane sapa lan kadange sapa yai putrane Rama Prabu Kalatrembaka lan raipun Kakang Arimba yen kaya mangku Gatuk Kaca uga dadi trah Pringgodan kalamun putune swarga Rama Prabu Yayi Praja Denta kene tak kandhung. Kalamun mijiling Gatuk Kaca ana ing alam donya pun bisa dadi kaca benggur. Lamun bab karukunan kuwi bab kang utama tumrap ana ing alam pepadhangi. Nyatan trah Pringgodan lan Ngastina wis kudat anggone kegegeran sakwise Gatuk Kaca lair ana ing alam donya iki Yayi Praja Denta nanging boten saged kados sukak anggen kula tumindak menika karana kumajelu mudhaken bab sing saknyatanipun yen to cetha Gatuk Kaca menika turuning satru lan manek boten pantes lungguh dampar kecana ing Pringgodan. Nganggo wadon apa wae tumindak kang diwiwiti kanthi cara peperangan bakal ngunduh karma pola kakang olah bakar direjek Darasa kang ora nganggo dasar kautaman ngono amung bakal milik indong lali kamangka yen wis lali adate bisa mbabi wuto kakang cukup perkara iki yen diterusake bakal dadekake buruk ana ing Pringgodan banjur apa undu-unduane kakang aku ora ngerti yang memimpin
ngendikake pasut dulu banjur Nalendra Yaksa mau kepengen duweni putu kang bisa njaga kawibawaning praja lan kawibawaning praja. Banjur Nalendra satriya mau memukung mring Zianak kang tijep kang magila ciptane dadi putra kembar sabanjur jejabang kembar mau dipasrahake kalawan Prabu Nalendra Yaksa mau yang kangar jejabang kembar monokan Praja Denta lan Praja Musti. Praja Denta lan Praja Musti kakang po waduh. Aku lupa kakang po. Thank you.